Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Bilya iklan ya awalam yaro wa ta ilanta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh nek ngangge tak yang guru tegese ra gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke fayudi hale kaya apa gawe kawitan sapa Allah apa. Gawe kawitan al khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidhammi awalihi lan dumae awale yubdi'u ge dumaya wa quri'a lan den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a bada'a yabda'u, nak diwaca yubdi'u min abda'a abda'a yubdi'u bi makna yakhluqu. Bi makna kabeh iku makna sing siji ay yakhluqu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan. Kawitan sing ora ana. Summa yu'iduhu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'iduhu balekna sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekna makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurna dibalekna meneh. Kama bada'hum kaya oleh gawe sapa Allah hum ing para makhluk. Inna dzalika satamne mungkon-mungkon kabeh dzalikal mazkur tegese mungkon-mungkon barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak digalekno wujud sing orisinil meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang. Cek ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak dibalekno kaya awal ya iso. Fakefa mongko hale kaya apa yung kiru nanging kari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Artine ngaten nggih, kula jenengan bumi wan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak jadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan manusa saiki. Wujude kula jenengan diyakini ada, padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap apa ora iso, mergo wis balung kok dadi napa manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale kudu iman ngoten terus dilatih terus. Awalam yaro kaifa yubdi'u wa khalqa tsumma yu'idu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucap sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi indasi. Kena ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, fangguru mongko mikira sira kabeh. Kefa hale kaya apa badaan awiti sapa wa ta'ala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan liman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matakna sapa wa ta'ala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Cuma mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus summa. Sumawa mongko nulute Allah iku yunsiu iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirat. Utawa an-nasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat dan hal itu waca mat sebagian kira ayu an-nasya atal akhirah wa qasra lan diwaca qasr kados kira ayu kita ma sukun sin sertane sukun sin nek diwaca qasr berarti macane napa an-nasya atal akhirah. Nek diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala wa ta'ala ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Wa min hulan setengah saking syai' al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali ajadu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nak sakwise kabeh terserah Allah, Allah iso yu adibu yen nyiksa sapa wa ta'ala man ing wong ya sau kang nyiksa sapa Allah ing tadibau ing nyiksa man. Allah nyiksa iku wis ora kira-kira. Utawa nyiksa ya nyiksa wae, cek wong itu atlan tok nyiksa kere ya kere wae ora usah krana taat terus ora pantes napa. Kere nek wong ngersakno iso mawon. Wa yarhamu lan melasi sapa taala mane wong ya sau kang ngersakno sapa wae manis kabeh karek masih ae apa. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya. Jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'adzibu mayyasa wa yarhamu napa. Ya contoh gampang ini wow, Abu Lahab nate ngrenak Nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi Nabi kados Wahsi, kados Umar ditakdir mati napa mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini. Kados sing rumat Nabi lami kadang nasibe ngoten niku. Sing musuhi Nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten niku pun balik yu'adzibu mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih mboten ngoten. Pokoke amal apa wae mesti manfaat. Nggih amal apa wae mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal napa? Niku Abu Lahab niku ngrumat Nabi zaman lahir. Jadi piyambake di pembantu jenenge Suwaibah Al-Aslamiyah niku dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne sinten? Abu Lahab. Abu Lahab dulure saya sinten? Abdul. Gara-gara ngrumat lahire Nabi napa? Merdekakno Suwaibah dikekno Aminah lan biayai. Dekne nak dina Senin tok keringanan azab. Mergo tau ngamal hormat lahire sinten? Mulane masyhur ya tengene nazumane para ulama. Idza kana hadza kafiran jaa zambuhu bitabbat yada abilah bin jaa namo mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada abilah wa itu saja yang di neraka selamanya itu jaa annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan. Apalagi orang yang hormat sama Nabi, yang dia mulai kecil mukmin, tentu itu punya efek sing luar apa? Biasa. Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ana gunane, senajan to sing amal kuwi. Musa Samiri iku kafir. Tapi lomane pol, jenenge Musa Samiri lomane pol. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane dinten. Iku ape ditekek Jibril kowe dipletes ora oleh pangeran. Oh Jibril, aja pletes Samiri, aja tepuk gulune. Piye-piye wonge lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Guna. Tapi nak medhit ke soleh lah ya ora ana soleh medhit. Nek ora usah dikira-kira ana soleh medhit itu aneh no. Aneh. Jadi nak cara syariat ngamal iku pokoke mesti ana gunane. Keliru lah, sing ngamal keliru lah pokoke ana napa? Ana gunane. Terus Saharatu Fir'aun iku ape tukaran mbek Nabi Musa. Wong dekne disewa kan nglawan Nabi Musa adu kedijayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan. Jadi imma antulkiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa sopan pisan boten jenengan mawon. Dadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lha wong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten napa jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenang, ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatu Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan mbek Nabi Musa untuk nopo? Tidak. Baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen nopo? Terus wong iku kudu ngaji ping loro nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'adzibu mayyasha wa yarhamu. Mayasa. Tapi kita yo ngaji lah maka sabat wa alaiha maktasabat. Sing rusak awakmu yo perilakumu sing negatif, sing nguntungno awakmu yo perilakumu sing positif. Iku jenenge laha maka sabat wa alaiha maktasabat. Jadi laha manfaat kedhe awakmu dhewe. Mau teo kowe kasabat, kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Mali wiridan paling aman ya subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, adada khalqis. Pokoknya kula mboten paham Gusti, sementing jenengan maha suci, adada khalqihi wa ridho napa nafsihi wa zinata arsihi wa midada napa. Imam Ghazali nate nerangno ngeten, kula kagum sekali. Allah gawe wong kedonyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya, Allah gawe wong kedonyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener ya akeh. Taruh saja ngeten, ana wong ngojek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngojek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu, santri ape mboro pondok dalu-dalu kok dalu-dalu cuma teng mriku ojek kathah. Dadi baru kaya wong kedonyan, wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang apa? Begitu juga baru kaya wong kedonyan kepengin meraup badi saka umroh. Akeh wong kedonyan akeh biru, akhire wong kepengin umroh iku gampang mergo kakean apa? Lah nek ana kedonyan gak umroh piye? Ya sing ngono kersane pangeran. Mulane rata-rata ulama iki mboten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Mergo nak syubhat dilawan, dunya ora ana dhuwit, nek ora ana dhuwit halakat din wa dunya jami'an. Jare engko agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal ke nuntut pemerintahan sing mboten adil, kok tuntut pemerintahan guling. Kita memulai lagi dari awal, negara chaos, wong do ora duwe, saling bunuh, kok sing mati ke wong mukmin sing bunuh ke tiyang. Tapi nek ora adil kan rasan-rasanan tok nek kepenak. Wah, semane negara ora adil. Jebule nangkep korupsi muk tebang pilih gremang, tapi ora usah guling to napa? Gremang. Sing gremeng iku barokah napa? Mun niku dawuhe Nabi pancen masyhur. Di antara akidah ahli sunnah adalah berkeyakinan la imamun ghasyum khairun min fitnatin tadu. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelanjutan. Kok angger negara zalim mbok gulingno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Ya berebut paling layak. Dari santri, wah presiden kiai wae kok iso maca Fathul Mu'in. Dari sing pakar hukum, wah ora KUHP. Dari pakar ekonomi, wah ahli hukum ora iso golek dhuwit. Wah, kok dari pakar seniman, wah nanti negara tanpa seni. Iku tok wis. Wis kacau kan. Ya sing wis ana ditampa, mbek gremang-gremeng ngono apa la imamul gosum khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan sing rontok-rontok dolim utawa sing dolim iku luwih apik timbang fitnah sing napa berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka sahabat wa rahmat sahabat. Tapi nak cara muhakikat wa yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Allah nyiksa ya mergo karep nyiksa. Allah ngekek rahmat mergo ngersakno rahmat. Gak oleh Allah ngelakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo nopo? Salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane sapa? Allah. Terus ki mlebu swarga krana sapa? Bulat bulat no, pokoknya la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat wala maka sahabat wali amat. Niki kula mungkin ngaos tafsir sekedap ya, terus kula mungkin maos Bukhari napa. Kula mboten jarang niki karena Ahad depan itu sudah Mei. Kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kula wau ora dipanik. Iki panik-panik hilang. Kok pas niki malam 27 Rejab. Kula mengke maos kitab Bukhari bab Isra. Terus sampean duwe sanad sing mutasil tentang Isra saking kitab Sahih napa Bukhari. Terus mengke kula terangno nggih, terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu dzikra fil Quran. Jadi subhanalladzi asra. Tapi kalau yang ngingkari Mi'raj niku mau fasik, karena Mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita-kita sering punya bahasa Isra. Nah, itu sajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau wae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujub ku sombong, sombong neraka, paham ya? Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Jadi, karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah, Mi'rajun Nabi itu biruhi faqat, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi faqat. Makanya nak Isra itu mujma'aleh mergo dzikril Quran, tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya faqat. Ya, nah, cara ulama ini tidak masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Ya, Isra. Tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu ya debat itu wis padha ora paham wae, pokoke muni napa Isra napa. Oh, Isra itu perjalanan malam. Mi'raj itu munggahe Nabi sangka Baitul Maqdis sampai napa Sidratul Muntaha. Ya terus apa syaha manapa? Nafas. Tadi mungkin kalau sekedap mau Mas Bukhari, ini kenangan ya. Ini buat jarak kalau nak. Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi 27 Jepura rano bedane lah. Sampeyan niki wong debutan ibadah ngenteni momentum. Mulane kiai wae kerja ibadah rapati semangat. Perkarane bendina napa? Kulo nggih sering dobrak-dobrak toko. Gus isu saban Gus slametan yo. Tapi kalau jarang teko. Padahal teng musala kula yo ora teko. Ini mul-mul kamlah tok. Tapi tonggo-tonggo nggih pun maklum. Wis ngarang-ngarang ibadah sing semangat kene kiai kok jak napa. Wah aneh-aneh. Nggih Gus. Nyileh musolane yo ora apa-apa. Iku kan wong ku aja madakno kiai mek ora napa. Ya. Iki bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasanan ning omah kuwi men kluyuran ae. Sing wong awam nak pasanan sregep. Dadi loro cah pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi iku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji debutan. Kowe wong iku mikir wong kok senengane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Yo, ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon, 27 Rejeb mboten nggih biasa mawon. Kula mun stabil. Soleh menapa stabil. Soleh debutan niku kudu wow. Soleh napa? Debutan. Yu'adzibu may yasha wa yarhamu may yasha. Rahmatahu rahmatahu. Wa ilaihi lan marang Allah saratan tuklabuna den balekno sira kabeh turaduna tegese den balekno sira kabeh. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh bi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh. Rabbakum ing pangeran sira kabeh. An idroikum saking nangkep sira kabeh. Kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya nggak bisa nangkep kamu. Kowe-kowe mesti ketangkep. Cuma bar ketangkep dilebokno neraka apa napa? Swarga. Pokoke kecekel sik. Angger mungso kecekel akeh dilebokno napa? Neraka. Mulane sampean kudu yakin Allah iku ngerti sampeyan. Ora iso mlayu wis. La haula wala quwata illa billah. Fil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamakno Allah ing dalam langit. Lau kuntum diparil ana sira kabeh fiha ing dalam sama. Ela tufawitu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh, ora iso mlayu sira kabeh, ora iso menghindari sira kabeh kuwi Allah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunillahi sanging saliyane Allah ghairihi. Tegese saliyane Allah min waliyen utawi wong sing nulung kowe. Wali iku kekasih. Kekasih utawa pimpinan semoga. Karek sing maknane. Karek sing maknane. Jangan ambil orang kafir sebagai teman. Itu yang nggak boleh jadikan teman. Kalau jadikan pimpinan boleh. Sing jare cangkem elek, wong teman ora oleh pemenang pimpinan. Padha nganggure debat ngoten niku padha nganggur. Wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah. Saking saliyane Allah iku iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih. Apa pimpinan? Ya mnau kang nyegah saka wali kum ing sira kabeh menuju sange azab Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung saka Allah kum ing sira kabeh menika sange siksane Allah. Min azabi sange siksane Allah. Waladina te wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah walika lan pertemuan ing Allah il Qur'an tegese ketemu ing Qur'an. Manane waliqaihi lan liqae Allah. Ketemu Allah. Manane ketemu ngingkari ayat Allah il Qur'ani. Manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari napa? Qur'an. Ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari napa? Imam Suyuti maksudnya ngeten, maksudnya kafaru bi ayatillah digenti kafaru bil Qur'an, kafaru bi liqa'illah, kafaru bil ba'si. Terus dene wis arep-arep nerangno sebenarnya il Qur'ani wal ba'si. Dianggap kabeh wong alim ngono ae. Parah maksudnya. Ya parah wong alim sik apik. Nah, nek cukup ngaji wong alim, kok nak ngomong ora jelas. Ya nak ngomong ngono-ngono napa? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina bi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Waliqaihi lan ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Qur'an. Ngafiri liqa'illah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya isu iku putus asa sapa ulai kang rahmati sing rahmat ulai jannati dadi padha karo putus asa sing rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus sangka rahmatku. Jannati tegese terputus sangka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula tetep kedhe ulai ka ada benda siksa alimun kang larakno. Alimun tegese kang larak. Qala ta'ala fa qala ta'ala fi qissati Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Fama kana moko ora ana iku jawab kaum iki iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa illa angko. Kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw harriku. Illa angko uktuluhu. Uktulu mateniyo sira kabeh ing Ibrahim. Aw harriku to ngobongo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anjahu wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tirupanen neraka kodhafu. Allah minan nari saking geni. Allah tirupanen nar kodhafu kang padha buang sapa kaum Ibrahim wa Ibrahim fiya ing dalem nar. Bi anjalaha. Gambare arep yen to gawe sapa wa taala ha ing nar ali ing atase Ibrahim digawe bardan ing adem wa salaman lan digawe selamat. Inna fi dzalika satamna iku ing dalem kabeh injaihi tegese selamete Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar. La ayat penyek ini jadi ayat. Iya te ayat iku adamu taksiriha iku ora onane bekate nar fihi ing dalam Ibrahim. Ma'a idzomiha sertane gedene nar. Wa ikhmatiha lan nyatane hiya adamu taksiriha fi ma'izomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa? Nar. Jadi padame nar. Ya tafe teng niku mawon. Hiya adamu taksiriha fi ma'izomiha wa ikhdamuha wa ya ayat ku ikhdamuha iku matine napa nar ampun atokno teng taksiri ana batam taksira wa ikhmadiha lan ora anane mati kacau wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insa'u raudin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar. Jadi sampeyan nak critani nggih pokoke sampeyan nak gawe ketepil utawi gawe napa jenenge rudal niku bayare royalti teng setan nggih bayare royalti teng napa karena penemu rudal niku napa setan. Jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu. Akhirnya kaum Namrud iku kuwate golek kayu bakar. Kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesih kathah terus ra usah bayar. Akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhire niku bareng geni niku cara mriki mun mungkin sak pleret mboten mau sak bidukan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek Satpol PP mbok nopo pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nek kepareken niku niku ora iso. Akhire diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nak marek iku wis ora kuat. Akhire motok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhire setan nek gue manusa terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gedhi. Dhisik ora ana rudal ketepil gedhi. Ngene lho carane wis. Dadi gawe ketepil gedhi dituwarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune kertepel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane iki sinten? Setan. Nah, Ane nganti saiki kok bangsa ngene iku bayar royalti sing sinten? Teng setan. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah, iku malah kipas-kipas mergi dekne iku roe niku ana pertamanan. Dadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah, dekne ora ngrasa ora napa dibakar ke malah anane raudin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang ae. Nah terus Allah ku nak ngitung amal iku pokoke ngitunge iku mangkelo ta nyenengno. Mulane ki hati-hati. Ya Allah ora ngitung amal pokoke butuhe ora kasil nyenengno utawa napa mangkel. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mulane nak Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek kegiatane. Kadang-kadang santri ku nganggur-nganggur mateni to. Mergo cecek ku pas Nabi Ibrahim diobong ku melok gamoni, melok nyebuli, semangat ben genine nang bulat. Sajane ya ora ana pengaruhe geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku ya kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprotno ya ora ana gunane. Tapi apa seneng. Dadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale ruhin ben ning masjid ana wong idu ning ngarepe, duh, ya ora kena ruhin, tapi mangkelno. Iku nak ruhin wali laknat. Tapi nak wali ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana wong marang masjid terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe, duh, ya ora adoh 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandorot kan ora kena. Mulane amal butuhe mangkelno utawa napa? Nyenengno. Akhire kodhok iku hewan sing terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istifta tanya Nabi, ya Rasulullah, saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkot liha, Nabi melarang membunuh kata. Mergo wau piye dikenang jasane derek berupaya napa? Nyemprot dari Mustafa nyemprot iku. Nah, apa cecek iku mangkel. Ya mangkel perkarane melok. Mane nganti saiki ra sopan ning dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkarane iku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal iku sing penting ku nyenengno utawi napa? Mangkel. Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Lah saiki era modern iku agama iku kacau. Perkara ini pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. In alaika illal bute mulang ya mulang ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil koyo aku mulang kowe terus kasil alim. Larang alim berarti Gus Bak gak sukses. Wah, ya kiai ra sukses. Sing kasil alim ya sapa? Wah aneh-aneh. Soale wong hafid kudu nglairno santri luwanyah ngene ya ora ono. Wong sak kiyene ra pati lanyah. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip iki wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo, bojo selerane macem-macem. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih yo wisatane Hongkong wah malah ora ono bare. Atok dilatih melarat terus kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dindi. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dindi. Pertama yo macak tok, pacakno ning salon tambah wayu. Sesuwe iku wong ayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe wong ayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo keti bojo malah repot. Oh, tapi nek latih melarat kan sesuwe iku mangan tok syukur, latih terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculah terus napa? Wis tak kena dilatih. Wis nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok iku mboten gadah rumus, mung ngendikan wong wedok iku katilail awat. Kaya iga sing bengko. Mbok lurusno langsung puto, mbok barno tetep bengko. Lah lah terus putih. Ya pokoke mbok lurusno langsung puto, mbok barno bengko. Lah terus pokoke ngono. Iwan gak ono rumuse. Pokoke ngono apa? Pokoke ngono. Ya ora ono rumuse. Ya ora takok. Iso Gus koyo model kapal, jadi dilon-lon terus suwen lurus. Lho nak lurus jenenge gak iga, iku malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, lho malah aneh. Ya tapi ora lurus wis ngene iku. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Iya ngono pangeran. Pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan nggih wau amal iku butuhe iku mangkelno tak napa. Nyenengno, mboten kedah kasil. Niku pun napa nggih aturane agama ngoten. Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara Piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukannya itu kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nangis, "Ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilika." Iku Allah matur nuwun mbek niate, mau perkara ndekne ngayal umpama aku kuwasa. Jadi gampangane kuwasa kacang hijau jadi tentara pun cek demo dan ini pun langsung jadi wali, perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niat ngono iku nyeneng. Niat ngono iku ora kok sampe ya, muga aku sugih. Di wayo wayo kuwabe, di pelayan. Terus wong liya tunduk mbek aku, Fir'aun. Ya rata-rata Indonesia tiyang jek ngoten si kere iku niate wae elek. Kere tapi niate. Kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sukses dekne kere, oh tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono sih, bayangno musuhe iku dekne sugih, musuhe jatuh, nak buruh rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta elek? Ya mulane tambah paring melarat terus Pangeran, perkara ini cek melarat niate elek. Mulane wong sing apik, Allah mau nilai kita iki napa? Perilaku kita nyenengno utawa napa? Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe Pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora usah merengat-merengut, elek merengut mun. Sawangane ra ikhlas digawe Pangeran mboten apa. Tapi nek guyu kan tak Pangeran. Kok guyu guyu puas Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku puas kowe. Lalu tangan akeh. Itu tuh Gusti, nanti dipercaya tiang kata. Nanti utang akeh kan berarti tahu dipercaya tiang. Tapi kira iso nyaur, itu masalah Gusti. Terang-terangan. Niku masalah Gusti. Jenengan mau ngekeki rezeki untuk utang tapi ra ngekeki rezeki saged. Wah niku mau tugasnya jenengan. Iku nak sampean parek Pangeran mustajab. Tapi nek ora parek ya mbok. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong para Pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik nggih boten bosen cerita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling gething nek ana murid iku merengut, apa meneh gremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mbek Pangeran. Mulane tarekat Syadziliyah iku masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadziliyah adalah inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah anak sing guyu buang terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Mane kowe guyu banter kuwi sak wali ngono anggere banter ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, wa ya buku nasirron min khaufi azab. Tapi nak pas dhewean. Mergo ya rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Kowe wani pas dhewean guyu. Malah dianggap wong gen. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Al-Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmate Allah, krana uraan. Mane kasratud dhahki tumitul qalba. Nek guyu ora krana jembare rahmate Allah, mari ati napa? Masuk. Mulane Abdul Al-Haddad nate tangklet murid-e. Kowe ngaji yo nggih ngaos. Ambek sapa ke guru niki? Guru tau nangis mboten lereni. Lah kok seputi? Wong ora iso nangis, sombong koyo ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong kok ora iso nangis, sombong koyo ora duwe dosa. Nek mazhab Abdul Hasan Asyadzili, guru mulang tau guyu mboten nangis, sombong wong kok ora iso nikmati rahmate Allah. Lereni ngaji wong sing ora iso nyukuri rahmate Allah. Milih. Jadi wong ra iso nangis ya sombong, berarti ra iso nyukuri. Wong ra iso guyu ya sombong, ra iso nyukuri napa nikmate Allah. Tapi ra iso nangis ya sombong kaya ora duwe napa dosa. Ngene tengah-tengah wau. Nah riwayate Abu Nu'aim Al-Asfihani tengene kitab Khilyatil Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Ngendikane Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku Al-Malaul A'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yathakuna jahron min saati rahmatillah. Jadi nak guyu iku banter. Nggih cara kula njenengan ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu iku ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Nggih ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niki sinten tenan merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe napa-napa misale badhe ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang yo ben gremeng, tapi kayak tangan-tangannya kabeh yo kersane pangeran nak gremeng. Pangeran mesti pirsa lho. Masalahnya kan pangeran mesti pirsa. Akhirnya aku gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen pun bakat wali dadi wis ora gremeng. Aku iku ora bakat wali gremeng kok. Bojo diamu wong wedok ora roh hake wong lanang. Lha kok ora hake pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun, dadi wali iku gampang. Wali iku kabeh pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan, penting niku daftar riyen ya napa. Mengke kapan-kapan agak ACC, penting napa? Daftar riyen. Iku carane nggih wau, insirahus sadri, napa? Napa insirahus sadri. Kula beri beberapa contoh carane dadi wali cara ulama. Ada seorang habib alim wali, dia tanya, "Bib, saya ini orang alim, Bib, saya ini dulu kaya. Setelah kaya sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya sering main ke saya, tapi setelah miskin mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin enggak." Dari habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek kowe melarat terus kancamu dolan terus melarat malah wadimu konangan to bagus ta. Misale pas kowe melarat kancamu dolan, kowe malah tersiksa iso nyuguhi teh. Kadang konangan pas kowe ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah koyo opo nek pas melarat kancam tetep dolan. Lha nggih to misale rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa kan malah isin. Mendingan ra didolani ora konangan kon konco. Akhirnya iya juga. Itu pokoknya diwalik terus kabeh ono hikmah. Imam Syafi'i tahu dilakukan ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini meninggal nggih. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka enggak nggih, bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kaya caca saiki lho. Ada omongi kiai kan enggak nggih bariku. Kiai itu kurang wawasan. Wong Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta. Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah nak ning ngarep ora wani ngrasani ning jaba ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Ndak ada munafik, berarti sang karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep ora wani. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Mulane nek di bojo ning ngarep nurut, ning jaba ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng nek ning ngarepmu ora wani. Nah, berarti Anda berkarisma. Anda apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik, di depan Anda enggak nggih ning jaba wani. Jadi Imam Syafi'i, baguslah berarti aku karismatik. Buktine nek ngarepku ora wani. Ah, bagus, aku berarti jadi wibawa. Jadi orang-orang melihat sisi itu dikhianati, ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo? Menjaga nopo? Syukur. Nah, saat ini mboten tiyang syukur ki aneh. Kandhani tiyang niku mboten seneng jenengan ngono. Ora seneng aku alasane opo? Lha kowe iku menungso, kesalahan aja ora seneng kowe iku ora usah alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujub. Tanggane jenengan ora seneng jenengan ngene-ngene. Salahku opo nganti ra disenengi ndekne? Lho kok ora salah iku sombong lho. Mestine yo tanggane jenengan ra seneng bagus lah normal iku. Padha yo ora seneng ndekne kan malah gampang kok repot senengane kok napa? Senengane kok repot. Kuwi nggih terus niki niati sebar kula tak maca kenangan kula tak maca Bukhari. Mun dirungokno. Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis mi'raj sing versi ulama. Ben ora men versi mubalek ora bar-bar. Ya tapi kadang ya bener, kadang ya kadang ngono iku. Kalau waca mawon nggih bentuk baru kae tek Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teks teng Bukhari. Zikrul ahadits al-warida fil Isra. Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari, hadatsani Abdul Aziz bin Abdillah hadatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal an Syarif bin Abdillah qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'ahu salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa naimun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum khudu khairahum fakana tilkal lailah falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu a'yunuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawada'uhu bi zamzam fatawallahu minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah niku nganti ngisore udel niku lho hatta faragha iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan niku hatta faragha min sadrihi wa jawfihi fa ghasalahu min ma'i zamzam biyadihi hatta angqa jawfa. Terus niki nak versi Imam Bukhari, beliau netral saja secara riwayat. Pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lambiya tanamu a'yunuhum tapi wala tanamu napa qulubuhum. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhihi napa biruhihi napa wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biruhihi itu tidak masalah, karena tadi wa kadzalikal anbiya tanamu napa ayunuhum wala tanamu napa qulubuhum. Kados niku to napa. Nabi Ibrahim seperti ya bunayya inni ara fil manami anni asfahuka fanzur madza. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama. Ya. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya liwat tidur. Kalau liwat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu, itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun liwat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunayya inni ara fil manami anni asba'uka. Toh itu menjadi perintah padahal hanya fil manam, napa? Artinya hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaidahnya Nabi itu fil yaqadha, fil yanam, fil manam itu ala darajatin wahidah, itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu ala darajatin apa? Wahidah. Karena ru'yal anbiya wahyun. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunnal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu gak masalah. Kita ulang lagi itu gak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yaqodzatan, melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau ada baca teks-teks hadis, kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam, itu jangan anggap problem, itu sama-sama gak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nah, nabi itu melek masalah. Nah, ini. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih kowe sadar, kowe wis tetep melingkar, masih pendapatmu sadar ya tetep wae keliru. Desaine wis desain apa? Nah, Nabi niku mbok turu kok bener, wis desaine desain apa? Bener. Tumama dobi fis sama, faidan dua binarin akhar ali qasron min lu'lu'in wa jabbar jadid. Fador babiyati faidan dua miskun asfar. Faqala ma hadha ya Jibril qala hadal qasar alladhi khabbahu laka rabbuka. Terus di antara yang dingertikan Nabi adalah Kausar. Suma kharaja bi sama isalnia. Wa qalatil malaikatu lahu misal dari. Kama qalat Maqalat lahu al malaikatul ula man hadza qala Jibril qala wa man ma'aka qala Muhammad. Qalu wa qad bu'isa ilaihi qala qad na'am. Malaikat langit itu yo kacau. Malaikat Jibril ketua takon. Tok itu sapa? Aku Jibril. Bareng sapa? Bareng Muhammad. Untuk tugas tapi kok buka yo. Ya integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisinya malaikat, bukan polisi tok terus. Integrasi kunane kuno. Qalu marhaban bihi wa ahlihi. Kemudian disambut marhaban bihi wa ahlihi. Suma araja bi sama isalisa faqala lahu misama qalatil ula wa tsaniyah. Suma araja sama irofiyah. Mun kula waca mawon nggih baru kaya faqala lahu misal dzalik. Suma araja bi urida bila sama il khamisah faqala lahu misal dzalik. Suma urida bila sama isadisah faqala lahu misal dzalik. Suma urida bila sama isabiyah faqala lahu misal dzalik. Nah ini terus. Mun iki Isra Mi'raj. Kullu sama'in fiha anbiya'u qad sama'u. Fawa'aitu minhum Idrisa fis tsaniyah wa Harun fir rabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam ahfaz isma. Wa Ibrahim fis sadisah. Iku mun mulai keren. Pokoke sing langit ke-6 iku wa Musa fis sabi'ah. Kitab kalamillahi ta'ala. Mun iki mulai cerita, dadi wong hasud iku ya oleh tambah sithik-sithik. Nabi Musa niku mun di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat niki langit ke-7. Mun sampean ana riwayat niku mun sementara sama di kitab beliau ya gak mau. Wong niki abdi ngalim mboten mau niki biasa. Terus sampean mbok bantah kitab primbon niki, kitab-kitab tentang kitab primbon. Niki niku kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kula cek teng kitab Bukhari asline teng kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kula niku bae kitab lah kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah cetak macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula teng kitab cetakan kula cek asline. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Semoga misalnya bedeke. Barang orang Nabi Muhammad itu terbang lantai dekne. Mulane katut oleh faqala Musa rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Bani Israil gak terima Mulane kira terima aku ngalem ya oleh wae niru Nabi Musa. Ya niru Bani apa? Mustafa Bani Israil. Berangkele orang paksa. Jadi dia jadi Nabi Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Tidak ada pernah ngira ada orang bisa terbang di atas saya. Summa alabi fawqa dzalik bima la ya'lamuhu illa Allah ta'ala. Dia terbang meneh bima la ya'lamu hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla hatta kana min ruqaba kausaini napa au adna fa wahawu ilaihi fi ma yuha khamsina sholatan ala ummatika kulla yaumin wa lailatin. Bon, niku pokoke hasil akhire kanjeng Nabi ketemu pangeran terus dikai wahyu pinten? 50 salat. 50 salat apa 50 rakaat? 50 rakaat ora 50 salat to. Sak salate 4 rakaat tak papat ping. Sebelum Mustafa Bani Israil fitrah ora paham. 50 salat apa 50 rakaat? Apa saya ketolak? Saya ketolak apa saya ketrokaat? Waduh raro itu. Ya sama nabi ya. Saya ketolak apa saya ketrokaat? Nah sholatnya kita biro, itulah. Itulah. Sholat lima waktu kita itu. Biro, itulah sih. Subuh loro, saya masih tunggu itu nak hitungan. Nah masih tunggu. Subuh loro, zuhur. Berarti biro. 6 terus asar papat berarti berapa? 6 tak bapak oh. Dosa terus maghrib 3 13 kita papat masuk iya itulah yakin. Ini nama matematika ora iso. Nang ciri utama ahli swarga iku goblok. Dadi nek kowe goblok modele. Kan wonten hadis aksaru ahli jannah al-bulhu. Akeh penduduk swarga iku Goblok. Akhirnya wong bebo-bebo napa. Maksudnya ora goblok ngono iku, nemenan ya. Wong 6 tambah 4 deh. Tapi wong goblok ku wong ra iso matematika jane pinter. Kok ngerti nek angel terus belajar itu. Lah aku anggere ana bocah iso matematika terus males belajar jenenge capi terus ngerti angel dilakoni. Itu jenenge apa? Jadi Mustafa ya napa? Pinter. Wis mojo. Jadi jare Nabi Musa gak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fastabatahu Musa. Faqala ya Muhammad madza ahida ilaika rabbuk. Fastabatahu kanjeng Nabi barang ke medun Nabi Musa disita mesti. Lah sik tak takoki teko napa kowe. Mergo nabine bani napa? Israil. Wis gaya. Jare qala ya ahida ilayya khamsina sholatan. Aku kula yaumin wa lailatin. Aku dikongkon salat, umatku kon salat ping 50. 50 salat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati'u dzalik. Farji falyukhaffif anka rabbuka wa anni. Ya Nabi Musa juga ya. Ah, umatku ora kuat marang umatmu, balik. Jadi wong iku nak nabi mlete lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak mlete, salat iso. Mletene wae umatku ora kuat apa meneh. Umat jadi ukur umat. Nabi ora bantah, umatku beda ora ono oleh. Jadi Nabi ku ya ora terus mlete, umat saya beda ya ora. Piye Nabi Musa senior ya. Nurut ya napa? Nurut. Mulane iki sing akhlak wong Nabi ku bantah Nabi Musa ya mentel ora ono bantah-bantah. Kita beda ya ora. Akhirnya balik. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena hu yastasiru fi dzalika. Fa asyara Jibril anna'am in syi'ta. Jadi Nabi akhirnya melengah dan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat wis tak karepmu. Anna'am in syi'ta. Ya enggak masalah, nek yo keringanan pangeran enggak masalah. Fa ala bilal. Jadi nunjukno nak manja mbek pangeran penting, meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja, mesti kongkon bantah takok. Gusti kok seket, ketoke umat kula mboten kuat. Ternyata pangeran itu seneng. Mane ke manjane pangeran yo oleh. Gusti masuk kula pun di swarga ampun kena amal berat-berat. Terus maca rejeb tok tak ulang ampun. Bangsa ngono niku wis dino mawon kadang-kadang ngono. Yes, ngono ae sing penting sing gampang. Akhire balik awak sinten. Kanjeng Nabi terbang malih teng pangeran. Nggih, lewat isarae sinten Jibril, pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati'u dzalik. Fa wada'a asra sholawatin summa raja'a ila Musa fahtabasan falam yazal. Tak terusé Nabi Musa terus sampai ya Muhammad. Tak terusé pokoke walhasil akhire nganti 5 terus ora iso ditawar. Terus kulo dzalika yaltafitu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dzalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama nopo Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah nggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu nggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ya nunjukno saking Allah. Rahman ya. Itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah. Orang kok oh cukup aja diskon pengiran aku bolak-balik diskon ditendang ndak ada seperti itu. Ngono maksud paham ya. Paham terang mesti. Ya guyu tok ora paham repot. Akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus. Ya Muhammad qala labbaika rabbi wa sa'dak qala innahu la yugaddarul qawlu ladayya. Sudah ini terakhir, Kama faradtu alaika fi ummil kitab, fa kullu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetep bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun alaika. Iki eling-eling. Ngendikane Allah iku unik. Ngene Mas Muhammad ya, kowe saiki salat iku mung 5 wae 5 wektu. Tapi tulisanku nek Lauh Mahfuz tetep 50. Tapi kowe tetep nglakoni mung 5, iku padha wae. Mergo al hasanah bi asyri amsaliyah. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godho tok, kualitasnya 50. Tapi kok kenake 5. Pangeran yo beda barang. Jadi iki lho kula maca takdire. Kama faratu alika fi umil kitab, fakulu hasanatin bi asri amsaliyah. Berarti bayya khamsun. Ya kan kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa 10 berapa? 50 ya. Ya, jadi pinter lagi. Lo nak pinter ya film, maksud pas salah dinyek, pas pinter ya film. Baya khamsuna bi umil kitab, wa ya khamsun alika. Faroja ila Musa, wis karek 5 iku faroja ila Musa faqala kaifa? Ya faqala khaffafa anni gada. Faqulu hasanatin bi ajr qala Musa qad wa. Ya laqad niki ikhtabatu Bani Israel sateruse niku. Aku wis nguji Bani Israel akhire ra kuat. Farji ila rabbika falyukhaffif anka aidan. Terus faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Musa, qad wallahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudhun muga jaluk ruksa yo isin. Jadi mergo saya 5, padahal tadi pangeran nyudo 5-5. Lah karek 5 yo nyudo ora terus ra sido. Prasidono napa? Prasidono. Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qada wa huwa fil Masjidil Haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab Tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini, ini menurut saya sangat prinsip. Jadi saya mengertikan jenengan. Karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita-kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu yaqodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu enggak masalah bagi kita. Makanya kula suwun jenengan mulane kudu hafal Quran. Nah ora ya anut sing hafal Quran. Anut sing paham. Kalaupun itu fil manam itu enggak masalah. Karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh. Asal apa? Itu kan jelas inni ara. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut zahir teksnya itu kok fil manam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu, karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kula aturaken karena sekarang tuh banyak orang-orang yang enggak menguasai ilmu hadis sampang. Itu kalau iya begitu, apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu ya, bagi kita. Misalnya begini, makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal. Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis kariha Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh ta haram? Makruh ning ayat iku kafir hukumnya Makruh. Berarti makruh iku ora haram. Wong kafir ora haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu di atas apa? Haram. Paham ya? Sampai. Mun wis pokoke ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan, kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi niku mi'raj biruhihi wa jasadi dan yaqodosan lama-naman, yaqodosan lama-naman. Mun yakin ya. Kalau ada teks yang seperti itu, wow, anggap mawon, wow itu gak masalah. Kalaupun dia gak masalah karena ru'yal anbiya nopo, ru'yal anbiya wahyu. Nah, ini kalau waca mpun ini spesial karena malam nopo, malam 27 Rejab iki kalau waca pesan-pesane Nabi ning bab nopo. Iki bab nopo niku sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi, termasuk Dalailun Nubuwah. Ya nopo Dalailun Nubuwah. Tenggene masjid putih ini, masjid biru ini, tenggene Turki, Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan PD-nya bahwa Konstantinopel latah tahun nal Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan Pangeran Sinten Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi biru. Itu ya tenang mau Imam Bukhari masih kurang nyata. Mergo angger riwayate sahih, akurasinya bagus ya diriwayatkan meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir fitnah kata macam-macam lagi RTP zaman akhir kalau waca Sarawi ini. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menangi Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior, sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Qala haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nganti arine ngoten ngaji kalih sinten? Ibnu Syihab. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa Abi Salamah bin Abdurrahman an Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngeten ya. Satakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'im fiha khairun minal masyi wal masyi fiha khairun minas sa'i. Disatakuru bakal ana apa fitanan pira-pira fitnah. Sing al-qa'idu te wong sing lungguh, sing pasif, manane lungguh sing pasif, gak ngambil sikap. Fiha ing dalam fitnah iku khairun luwih apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing ngrumpati tenanan to. Wal qaimu sing melok-melok fiha ing dalam fitnah iku khairun luwih apik minal masyi timbang sing mlaku. Maksudnya ngadeg tok itu luwih apik timbang sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti long-long. Lah wal masyi sing mlaku fiha ing dalam fitnah iku khairun luwih apik minal sa'i timbang sing mlaku. Sing mlaku tok long-long luwih apik timbang sing semangat. Wa man yusrif laha tasrifu. Wa man disapane wong yusrif iku marani sapa man laha maring fitnah. Tasrifu mongko mendekat apa fitnah ku ing man. Iki teng riwayat teng kitab Sifatin Nubuwah. Wa man disapane wong wajade iku metuki sapa man maljaan ing nggon mire utawa nggon delik cara iku maknane nggon delik au ma'azan utawa nggon apa mus ma'adan iku nggon banter iku nggon apa berlindung. Fal ya'ud mongko becik berlindung sapa wong bihi kelawan al-ma'ad. Terus wa ani bin hadatsani Abu Bakar bin Harith an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nofel bin Muawiyah bi hadis ya Hurairah illa an Abu Bakr Yazid apa illa an Abu Bakr Yazid min as-salat marfatat pada nama wa tarawul pada nama wa taro ahlal wa ma. Mun iki kula terangaken nggih masalah zaman akhir. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nopo? Disebut nopo? Fitnah. Nggih disebut nopo? Nah iku dawuh Nabi, kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten nggih, ana isu. Gus, kula nggih bolak-balik terus. Kabare Zaid iku demen iki. Mosok tenang, kowe muni mosok tenang berarti kowe melok-melok fitnah. Sing bener ya ora. Gus kabare Zaid iki demen iki. Ya kowe kudu jawab alhamdulillah ya kabar. Kowe ora dhewe ora ya berarti kabar. Aku ora wajib iya ora wajib. Ora kusuk sinate. Ya sapa wae berarti malah. Karena tadi kalau betul Zaid iku zina, kowe ora wong sing dipasrai ngurusi napa. Nah ora kowe nah umpama iya kowe ora wajib wong sing ngurusi sinten. Ya. Makanya ketika Mahid ngaku zina ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya ini sucikan. Kenapa ya Mahid? Karena tak pernah zina. Ya Nabi malah lucu. Api aplikasi on ya Mahid. Akalam cek waras, pesik waras. Tapi Nabi takut pertama itu akalam di waras. Arodoan. Akhirnya Mahid mulai. Baru mulai kita kono tangga-tangga di Nabi. Mahid rodok. Boten Nabi di waras. Mergo Nabi ku cek kepengen nak Mahid gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam nopo. Kulo nu nyekseni tenang dialek Mbah Mun sama bapak. Ada ya biasalah kiai gede karena gosip-gosip misalnya diceritani tiang, secara gosip diceritani tiang. Jadi cerita tiang mesti digeguyon. Misalnya diberi gosip, Bang tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti digeguyon. Tenang nih. Mesti digeguyon. Kulo dulu tuh gak paham. Kenapa ada gosip kiai-kiai besar itu kan mesti sering mendengar, maksudnya sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digeguyon? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digeguyon, jadi sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah tafriqah bainal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi karena semuanya ditanggapi dengan nopo guyon. Makanya tadi lagi-lagi orang guyon itu min khiyari umat termasuk kaum-kaum pilihan. Lalu dia misalnya, wah Jakarta punya wong kafir repot, wah, bareng dia, oh pimpin wong Wahabi ora repot, pimpin kowe ra iso ya tambah repot, pimpin wong kafir gak gelem Wahabi, gak gelem, pimpin kowe, kowe ya ora Wahabi ora kafir sapa jenenge, ya ora mesti nganggep kowe. Sing bener ya serang ngono, Jakarta biadillah, Indonesia yo biadillah, cuma sing haram ya haram. Pimpin wong kafir hukume piye nang Islam mayoritas yo haram. Rokok jawabno, kok dunya rusak. Bisa ora Fir'aun dunya ora rusak kok. Indonesia tau ngelola PKI ora rusak, jajah Belanda Portugal ora ana Allah njogo ya tetep kecangkem. Kok ora kok biasa mawon. Niki kenangan kula tanggal 17. Kula nu pancen panik tenan karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak perlu saya ceritakan. Yang jelas kula suwun sangat teks sing tenggene hadis sahih. Itu kamu harus ngikuti ahwal ulama. Niki tadi malam kula tidak terlalu ngisi ngaji teng kajian nggih. Teks yang ada di hadis sahih, kamu harus ngikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang teks, tapi mulai dulu teks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan ahwal. Ahwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya nyontohkan itu teks di Bajuri, sama melihat semua yang bisa baca kitab lihat nanti. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib apa sunnah? Tidak sama jawab saja. Wajibnya. Itu pasti di sana dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan taksilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi ikhtilatul rijal wanita maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca teks itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya Mbah Mun ya datang ke resepsi, padahal lanang udah kumpul, Mbah Sahal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa kok tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahim iku yo. Mergo nek ora teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahim. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatur rijal wan nisa itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qatur rohim, yaitu kalau kita tidak datang malah terjadi qatur rohim. Paham belum maksud? Makanya ada akwalul ulama, ya ada akwalil ulama. Paham ya? Jadi ada akwal, ada nopo akwal. Ini penting ulah-ulahkan mergi saat ini tiang itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran, ke hadis terus mau maca teks, gak nganggo guru, gak nganggo master, yo kacau. Lah nek kita tek ana kanjeng Nabi ngendikan wong kok gak gelem ngusap sirahe cah ngene-ngene. Terus kowe arep ngusap tok ora tau sedekah ngomong. Aku kabeh ulama itu penting ra ngusape sangune aneh wae. Sono prosesi mengusap anak nopo? Lah nek turun tek yo pangeran mau dawuh pala takul lahuma uffin. Yen ape wong kamu aja muni kok, aku muni jancuk Gus. Wah. Mbok nak ora waras aja nemen-nemen. Ya Quran nak ngelarang muni uffin. Lah kula boten nak uffin boten ati kula muni kula kakekane jancuk. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwalil ulama. Karena kalau menurut teks Quran hanya bilang fala taqullah rumah. Jadi ini penting saya peringatkan. Ya, saya ini ngaji lama sekali. Ini tahadus bin nikmat. Saya ini anak kiai, baik pulau kiai. Ini aku mau sering dipeseni bapak. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu itu biasa sahabat nggak seperti teks Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita tidak percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan ahwalil ulama, memperlakukan teks itu dengan ahwalil ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Karena sama tak berdiri. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma? Tidak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks tasodaqah so'an min tamrin atau so'an min akitin. Nabi itu kalau malam lebaran sedekah satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak zakat fitrah beras? Gak sampai kurma. Ada ulama semua kata tamran, tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini, tasodaqah walau fir sarasatin, kuwi sedekah senajan to sampile wedhus. Coba. Wong sing di sebelah titik, Nabi kan ngendikan cowe sedekah senajan to sikil wedhus. Lah kok sebelah titik kok sedekah sikil wedhus piye carane? Karena orang Arab adatnya kemayoran pakai samping, jika sikile sikil samping. Nanti kan Nabi tiang Indonesia yang mending ngene jong sedekah senajan sikil titik, wis sebelah titik mesti sikile yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi, teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks, Nabi itu mi'raj fil ma'na. Ya tidak masalah, karena hakikatnya Nabi tidak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam, fa'innal anbiya tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah tidur. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari ahwal ulama. Nak nuruti teks ya wau. Ya nak nuruti teks ya wau. Wong Ngusap sirahe cah yatim. Terus kowe dawuh Nabi ora ngkon sedekah, kok kon ngusap sampe usapi. Dari cah yatim, Pak Yai ini kelainan, ketemu aku. Mengusap ora tau ngekek dhuwit kok amben apa. Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran ya terus jadi mufti. Aku sing maca tafsir nganti lali jumlah kitab ora pede jadi mufti, kono maca terjemah jadi nopo. Nanti bingung kalau ngurung-ngurung fatwa. Kok tambah dawa, tambah goblok, tambah dawa, tambah goblok. Ora kok tambah apik, tambah dawa, tambah nopo? Goblok, tambah dawa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa-apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, zaman saya tanya, ini yang perdebatannya Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi. Oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu. Loh, nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, zaman saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh nggak berburu hewan? Nggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fastadu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus kowe nak ihram terus pelayan boleh tidak. Ya tidak seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Ya ora ngono iku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya kalau jadi wahabi teman-teman. Faida qudiyati sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantashiru fil ardi kudu nak mlayu. Ora boleh bersolat bermlayu gak. Mergo pas sholat ora oleh mlayu. Mulane ra bar sholat, ya ra mire-mire ra apa-apa terus faida qudiyati sholat fantashiru berbar salam langsung mlayu. Iku kan bubaran mbek pengiran mateng-mateng dosa iku. Qur'ane fantashiru kok malah sil zatok empat. Ya ono ngono iku, paham ya? Lho, tangno tenan, aku medeni, kowe gak meyakinkan, mulane kok bolan-balen ini. Ya perintah iku nak badal napa? Badal haram, napa? Badal manhi, perintah badal apa? Manhi. Jadi misalnya pas sholat iki kon tengok-tengok apa kok ora. Pas sholat kan gak oleh pelayan, kowe sholat oleh pelayan ora? Nah, berhubung bareng oleh melayu suwi, terus pengiran ngekek diskon. Dong faida aku di atas sholat. Aku nak sholat isbar ya fantasiru fil ardi. Kowe ya nak melayu ning bumi wa tahu min fadillah kono nang golek duwe. Terus kowe nak bar salam terus melayu terus pas wa tahu terus golek duwe ya ora kudu ngono. Manane nek nak pas sholat iku ora oleh golek duwe. Lah nak bar sholat nang golek, manane nak ana sing mbok goleki, nak ora wis tengok-tengok wae ora apa. Paham ya? Paham ya? Tenan paham tenan ora kowe masalah kok. Wes malah muni pak, ora paham lah muni paham. Maksudnya ben kiai mergo, lho paham ya? Ora kok sono aliran berbasalam do mlayu mergo nuruti perintah. Fantasiru fil ardi. Wiridan ora ono dalile, Qur'ane jelas berbasalam kok. Mlayu untuk dalil fantasiru fil ardi wa ta'um. Berarti aku ngalim maca kitab, ora tahu difahami kok. Iki kiai debutan kok. Iki ilmu kondisi. Aku ngadepi wong alim ra wani, wong ngono ora wani. Roh hawane tok wis mriyang. Wong kula bolak-balik bocah-bocah sing rapi-rapi sunni dibantah wonten niku bolak-balik. Bareng mosok nggih kula dibantah bolak-balik. Kon bantah, mboten wonten ta wani mikir. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah ijab kayak wa aqimus shalat wa atuz zakat. Sekarang sholat itu kan nggak pernah haram, zakat juga nggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut. Taruh saja orang kalau ihram nggak boleh pakai minyak, orang kalau ihram nggak boleh berburu. Setelah ihram maka boleh berburu. Itu dibilang wa idza halaltum fashtadu. Kalau setelah ihram maka berburu lah ora kok terus ihram butuh pelayan boleh ikan. Paham maksud? Sholat itu ora oleh golek duit. Wong sholat kok golek duit, wong sholat kok jogo toko kan ora oleh. Terus Pangeran tapi nak bersolat oleh. Jadi de faida qudiyatis sholatu fantasyiru. Tapi ora kok berarti terus wajib bubar terus golek duit. Apa iki perintah Allah harus dilaksanakan. Jadi aku goblok kok aja. Mulane dibutuhno perangkat jenenge usul fikih nganalisis hukum nopo. Hukum nopo. Begini juga masuk bismillah misalnya. Bismillah gawe Nabi kan kullu amrin dzi balin la yubtada'u fi bismillah bahwa ajzam. Sebagai ada bahwa abtar. Barang apik ora diwacana bismillah iku protol sikile kok protol tangane pokoke maksudul barokah gak barokah. Iku maknane barang apik, tapi dawuh Fathul Mu'in, dawuh Fathul Wahab, maknane barang apik sing apike iku butuh bismillah. Kaya kowe mangan iku apike butuh bismillah. Tapi nak wis apik zati, nak ora ana sanate ya ora usah maca bismillah. Engko nang kowe ada bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, Allahu akbar, ya kacau. Azan wis apik dhewe, mongko ora usah maca napa. Mergo nak azan maca bismillah suwe-suwe kowe mikir ngene. Bismillah itu barang apik. Mulane bismillah itu. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya ngene Mustafa, Mus. Ayo azan, bismillahirrahmanirrahim. Terus maca nek. Bismillah. Kenapa bismillah itu? Bismillah barang apik. Untuk di bismillah meneh. Mergo agar barang apik kudu bismillah. Yo kacau. Sesuai nak orang masuk Islam bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Allahu akbar. Wa maca selawat bismillahirrahmanirrahim selawat bismillahirrahmanirrahim kabeh iku lanut ulama. Meskipun ana hadis barang apik kudu dikawiti bismillah yo apik sing dilakoni ulama. Sarape mangan yo maca bismillah, ape dipukul maca bismillah. Tapi sak roku ora ana ulama maca bismillah pas ape napa. Sesuai bismillah terus, apa rukuk bismillahirrahmanirrahim rukuk, subhana rabbil a'la bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim firli warhamni bismillahirrahmanirrahim yo ora ono niku. Senajan to yo barang apik, tapi ora ono tradisine ulama bismillah tahiyat, bismillah maca napa tasbih. Makanya saya peringatkan, wong aja maca TikTok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Sampai orang pepatah mantal lama bila sehin fasehu setan. Mau belajar apa guru-guru nih setan. Mana itu tak selamat tau guru setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Mata aku gak kepaksa tapi gue dari bergurumu gak nopo setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan mengeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Belajar Fathul Mu'in. Walau kana kullu khairin tusanu fi basmalah la ada dari ila tasalsul itu mau. Mesti kowe maca bismillah amrun khairun. Berhubung amrun khairun di bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lah kok bocah bismillah semua kebaikan harus dimulai bismillah. Berhubung baca bismillah baik ya harus dimulai dengan bismillah. Ya bodoh. Agar apa tahiyat bismillahirrahmanirrahim at-tahiyat mubarakah. Bapak apa iktidal bismillahirrahmanirrahim rabbana lakal hamdu fis samawati bismillahirrahmanirrahim. Iku malaikat iki ya barang apik disalahno iku apik dibener goblok kabar. Isanat kondi kono model baru. Dieling-eling. Makanya umpama sampeyan ra kadung tuwa tak ulangi tak usul fikih. Tapi kadung tuwa ora mungkin iki kuwi. Sebenarnya swarga tak ulang. Swarga kan wis cerdas dadi diulang sedina atau khatam wis. Tapi kalau cek kepengen, kalau ngomong di swarga lain cek kepengen ngaji, kalau bayang non, taruh itu tolong mesti cita-citanya. Kalau saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mulang. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah Subhanahu. Jadi kalau bayang non di swarga, gak ngaji bingung. Nah, aku kan gak kelon bingung. Hitung pula dari bidadari ini. Makanya ada wali, dia itu senang sekali sama sholat. Ketika dia mau kacapa ditanya sama Allah, kowe gelem do swarga. Jawabnya mesti to. Auna ka sholatun ya Rabbi. Apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke, bisa mau masuk surga. Iya, ke sholat rapopo. Kok dekne ra iso bayangno kenikmatan di atas. Di atas. Nah, terus aku yo Pak, wah, swarga sholat ba. Ning dunya wis kudu leret malah. Ning dunya wis kudu leren ana. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang beda aja coba yang makome awakmu wis wong kacau iku. Tapi kalau baleni malih. Jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah nak salam pelencing mergo makna ruh saya apa. Kalau dia berkali-kali habis sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati ruh saya Allah sing gak majibno apa. Ojo ora wiridan dalil fantasiru fil ardi. Lah iya wong keliru kok ana dalile iku piye? Keliru kok ana apa? Jadi kalau baleni malih perintah di Quran itu ada amrul ijab. Amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan. Tapi kalau dari sesuatu itu larangan, itu amrul ibahah. Mengurai hukum haram sekarang diboleh. Jadi kalau ibaratnya ini loh, kalau kowe duwe anak mau terus mbok kon sinau, "Cung, kowe nak sinau sregep. Engko bar sinau kono nang jajan." Bar sinau kok bocahe tengok-tengok ning omah, kowe kan yo sak apa-apa, kok kon jajan kok tengok-tengok. Kan ya tidak seperti itu. Kalau balen malah ya musuh kan gak contoh ora apa-apa. Ya mau coba kowe duwe anak, kowe kan biasa ekstremis ngamuk, termasuk butuh ngaji. Nak bar ngaji dong nang jajan kan biasanya wong tua memberi bonus nak bar ngaji nang jajan. Kan perintah. Perintah apa ndak? Atau nak bareng ngaji nang jajan no, kan perintah. Bareng-bareng ngaji anak tengok-tengok ning omah. Mbok amuk tak gak? Enggak kan? Karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar. Tapi setelah belajar selesai maka jajan sudah menjadi bu. Tapi bukan berarti perintah harus ya. Ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqadu. Jika ritual haji selesai maka kamu boleh berburu. Tapi redaksinya fasqadu maka berburu lah. Itu sama dengan faida qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak ning Arab tukunan, sholat pun wae-wae buka toko terus. Aku ya iki sebagai dalil, apa sebagai goblok. Apa sebabnya kesel sholat apa? Tapi yang jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kula bolak-balik tak kok santri-santri kula sing teng Mekah. Ning Arab pun yen wong aneh. Kadang yo krono goblok, butuh juga serbanan sawangane ku mazhab. Padahal gobloke ra kae. Loro bolak-balik sholat itu ditelepon soli jatah. Padahal keyakinan kita melafazkan kalimat yang mubhimah itu senajan tak buruk membatalkan. Jatah dia jawab soli. Tak gimana? Ini kadang-kadang tak kurang. Gus itu mazhab apa? Mazhab goblok. Bapak jubahnya terus kita khusnudon seakan-akan punya nopo. Itu goblok. Ora oleh, ning sholat tetap ora oleh ada kalimat yang mufhimah, terus soli kan berarti memahamkan. Jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu membatalkan. Kecuali kalimat itu tidak memahamkan, misalnya gue mengadu terus. Maksudnya ora kok, tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan kowe ora roh maknane kan gak jelas maknane opo. Pangeran maklumi wis saya bingung ngono kan gak jelas. Jadi kalau baleni malih iki, jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jenenge usul napa. Nah itu ilmu usul fikih itu enggak apa-apa kita pinter. Ini sekaligus tabaruk Imam Bukhari. Kamu pinter alim alama enggak apa-apa. Misalnya begini. Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali, saking keramat beliau itu ada orang belajar fikih Syafi'i sangat-sangat sentris Syafi'i sentris. Itu mimpi ketemu Rasulullah itu dibeginikan sama Nabi. Ilama tatadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitab. Sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i tapi tidak pernah belajar kitab saya. Nabi menyebut wala tadrusu kitab, kamu tidak mempelajari kitab saya. Wa ma kitab buka ya Rasulullah. Lalu kitab Anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Kitabku yo kitab nopo? Bukhari. Imam Bukhari nganti Kanjeng Nabi ngantanyakno wong kon belajar nopo. Saking kira krungu wae mulane ra sinau Bukhari mergo ora tak bali lho sing kok nabine wis ora nurut. Nah itu Imam Bukhari saking alimnya begini. Sama kalau nggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong kene nak darani bisu kok. Oh, akhlak itu. Bisu, waduh, suara basa Jawa nih. Bisu, ra iso ngomong. Bisu. Itu Imam Bukhari mengatakan bab sihhati tolakil akhlak. Bab sae sholat, bab sae tolake wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lafaz apa? Tidak jauh. Misalnya bilang apa? Tolak suci. Orang-orang ujung ketalak itu contoh. Itu begini. Aku kan tahu magat. Ya magat bojo, kalimatnya apa? Tolak suci, roh deh. Tolak. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa itu? Mau bisu. Pakai apa? Saketan, dan awalnya saya nyatet. Itu Imam Bukhari saking pinternya begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu ya bingung tenan. Bagus sihhati tolakil akbar. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini hadasana terus. Bariku qala Rasulullah, ana wa kafirul yatim ka hataini fil jannah. Ana wa kafirul yatim ka hataini fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini? Al-Wusta ya. Ya sudah, terus hadasana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, wajar sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar ila sama, di sini langit. Terus yang penanya tadi, oh sederhana toh. Aisyah mantuk, mau di sini langit. Terus cerita terus hadasana. Maknanya apa? Kata, ya hanya gitu saja terus kedip. Jadi dia cerita saya tolake wong bisu tapi cerita non nabi muni anak kawa kafir yatim gak ada ini. Sampai cara-cara maksud Imam Bukhari piye gloyor ora berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi, al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat hakada seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah ngendikan lagi, sebulan adalah hakada wa hakada wa hakada. Jadi satu bulan adalah 29 hari. Kadang sebulan adalah hakada wa hakada wa hakada. Artinya berapa? 30. Akhirnya surah hadis tahu maknanya Bukhari. Jika tolaku, jika diakrab, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang mubhimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-mubhimah bimanzilatil kalam. Jajal kuwi nek alim nanti ngono ya lagi di mufti, maca terjemah. Paham cuma, iku bulet to. Ya ora bulet cara ulama ya biasa saja. Paham ya? Sehingga kita mengatakan sahnya tolaknya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi ya. Memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Itu tadi setahu saya, orang-orang alim itu kalau diundang resepsi, rata-rata kalau nggak ada uzur ya datang. Padahal di situ terjadi ikhtilaf rijal. Karena tadi yang haram bukan sekedar ikhtilaf rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang baru. Setahu saya kabeh ulama ya nak ngajani muridé, cung jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa. Ora ana ulama sing jogeman muni upen haram. Nak liyane upen ora haram, kok sing disebut Quran. Iku masih goblok. Kowe ora oleh kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis. Kalau yang di Quran halal ya halal, kalau haram haram, kalau nggak disebut nggak apa-apa. Itu ngajak goblok bareng. Paham sih? Nah, disebut Quran gak haram berarti para takulal ma'ubin, sing haram ma'ubin tok, berarti muni jancuk. Halal, itu syarat tak gendeng. Ya syarat campur gendeng, Pak. Paham kan tenang dong, maksudnya. Kau yang muni paham gitu, kalau sama paham gitu. Paham gitu. Paham, jadi terus orang ini gak meyakinkan. Jadi neng Quran jelas ya, fala takul laguma. Terus contohnya yang terakhir, sering kalau ngaji hari ini tutup. Di Quran ada ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknane mangan ta mangan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus ke mantel beda yatim dunyane kok opo, to kok colok. Yang diharamkan Quran kan makan, ya'kuluna. Kalau ini kan membakar. Kalau yang diharamkan makan, ya makan toh. Kalau membakar hartanya anak yatim, tidak apa-apa. Di Quran ya hanya mengharamkan makan. Itu syarat tak gendeng. Makanya jogeman muni, ya Allah di Quran haram ya haram, kalau enggak ya. Mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram, maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya ada yatim, di duit 20.000, terus gue jupuk, gue marung. Akibatnya uang itu ada lagi hilang. Maka Anda berbuat. Begitu juga kalau uang itu kamu bakar, punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu. Maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama, sama-sama merusak hartanya anak. Jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram ya berarti halal. Ya goblok. Berarti kira percaya ahwal ulama. Paham ya, terus niki penting kula terangno. Engko sampean jarang ngaji usul fikih kok. Kadang ono wong ngaji usul fikih tapi ra hafal Quran, ra iso nyontokno. Pokoke ngaji sunah ku kias iku madakno barang sing iso contohne opo pokoke ngono. Jadi paham ya. Jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang illatul hukminya sama, maka sesuatu itu dan yang seilah dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama. Orang kok itu muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti fala taqulau ma'ufin muni ufin haram, liyane ufin halal. Iku ngajak gendeng bareng, ngajak goblok nopo. Jadi eling-eling ya terus nopo. Kalau suwun ada terus ini malam pergi ngendikane semua ulama. Majalis zikri adalah majalisul halal wal haram. Jadi darani zikir ning Allah itu adalah eling hukum halal, eling hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Mari disebut wala taqulu lima tasifu al-sinatukumul kadziba hadza halal wa hadza haram litaftaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembela agama jangan pernah ngomong hadza halal wa hadza haram, sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti litaftaru ala wahid. Jadi kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hadza halal wa hadza haram.